Nggih, macet. Karo dandan pancing, suk-isuk mangkat mancing. He. Sira sapa sira? Trunyak-trunyuk ora duwe unggah-ungguh. Ana wong tuwa jagong nang kene. Assalamualaikum apa kula nuwun. Oh, rika wong ta? Tak kira manekin nek. Manekin dengkulmu amah kowe. Sira lurus apa sira, ha? Sakim nek. Nurut Hakim. Oh, saya nama. Nang malah giadus. Sira main trunyak tuh Arep maring ndi sira, ha? Melbu. Melbu nyong. Sira karo wong tuwa ngono? Ya kepriwe sih? Wong wis biasane re melbu kene melbu. Wis biasane ora sopan we jenenge. Ora Main sopan. trunyak-trunyuk. Ora sopan ke nyong nggo motor go melbu. Oleh bocah jen. Kepriwe? Ana wong tuwa jagong nang kene, sira teko ngono. Assalamualaikum Lek, takim nang omah apa kula nuwun Lek, takim nang omah apa ora? Main trunyak-trunyuk kaya ora duwe otak kaya Hakim nang Malik. nang omah. Ah, ngono wis re. Ngapa sira? Jare kon takon. Beleni Paling kepriwe jare takon-takon. sing sopan nyong ora. Arep ngapa sih pokoke kudu sopan nih lho. Nek ora bakal tak oleh metu tak kemo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bapakmu nang ndi, Kem?